Sopo iki? Bismillah rezeki. Halo, Bos. Kacang toh? Pas banget, Bos. Iki sih enek stok 2 kintal. Kacang wose, Bos. Dadi ra dadak ngonceki. Per kilone gur tak kon 50, Bos. Waduh, nek selawe kulakane kowe ora ngoleh to, Bos. Lah tok nggo ngopo? Lah nek tok nggo bumbu sate, tak jamin babar, Bos. Tenan. Ibaratnya gerobak sate mu ngasih rusak, kacange sik wutuh, Bos. Tenan. Kacangku ki super kok ya, Bos. Istimewa, sing ana goreng Gunung Kidul. Lah butuh pirang kilo, Bos? 50. Lah rasa kental sisan, Bos. Soale sesuk-sesuk nek takon, urung mesti ana lho, Bos. Tenan. Oke, Bos. DP separuh, Bos ya. Siap, Bos. Langsung tak terke ngalor iki, nggo. Nggih, sun-sun.